nama sidat perwaning dumadya jagat pinerang dadya tugu sinebat Tribawana Suralaya papaning para Jawata sasananing para widodari Suradewi bangkaning para Drupiksa krameyang ing para jin setan Tribayangan Suragadara papaning jalma manungsa ya sinebat Madya Pada Hanenggul kang gelar ing mangke jagating para Jawata kapingal ramyang jagat wetan kaya-kaya jagat kulon Yetu dudu soroting Surya Candra Daru Nyang Kartika sarta dudu tejaning pandhita kang lagya Subrata Pananging datar kadhe ingkang drumpet ing mangke imbang-imbang ana kang ana sami kajawi amung dumelaring kayangan Suralaya ya jongkring saloka jungguri kailasa mundharan Dirbawana pramila sinebat Suralaya mengkuwerti jagating jiwa luhur sinebat jongkring saloka awet sasana ingkang sintung cahya sumurip luhur kang sinebat jongkring saloka awet sasana ingkang sintung cahya sumurip pindha saloka binabar ana padhang dudu padhanging rina ana peteng dudu peteng ing wengi nadyan datang buka ora kraos wesu wada winada anane amung nikmat kepangat satata nitya ya sedaya wau kang jumeneng minangka gununganing kayangan Suralaya mapan wis ana pilahe dhewe-dhewe lakon buta prajeka pandhita peparak Narendra jejuluk yen dewa wenang awusik kinocap dosa nama ira dosa 10 nama wis mastani wusik Sang Hyang Bathara Guru Yoswang jagat nata Yoswang jagat karana Sang Hyang jagat pratingkah Yoswang catur bojo Sang Hyang Manikmaya Pranila wisik Hyang Guru ingkang mengkuwet dadi panutaning titah kang manembah para Jawata yang jagat nata jagat karma ya jagat pratingkah pramila sinebat Manikmaya minangka pepenget nalika dumadira saking kuninging cahya kang pindha antiga Hyang Guru ngasta pusaraning kadewatan mangreh para dewa Durandara Dewa Watak Nawa tuwin para Hapsara miwah Hapsari ada dasaratul pramarta sapa beda dana denda luwih datang ambau kapining lampahing pangadilan nindakake dana siasat sigra palatrapan iki dana datang iki arenga pramila sangsaya supaya para Jawata mrenggang Manikmaya inggih awit saking luhuring wibawa nalika samono Hyang jagat nata mila siniwaka wonten madyaning bale Mararas Martya Kunda Malik lenggah pohon gampal sisra kanda panudinamun pedhaing Hyang capung bojo kahaya para Hapsari ingkang sami nyampil rerengan upacaraning kadewatan tuwin kaswargan
kayu klepu Dewa Daru Jaya Daru tepuk suwasa gedang mas pupus cinde puspito paru jotro kencana lumbuk terong isi ultara sarta datang kampung gedarane para jawata gelem pratengah jiwa priwah jambu dipandir polo lasineta ingkang kaperang caket sowan minangka tuhu menika kami tuwaning para dewa jawata pun sidik paudal-udal kang wusik Sang Hyang Naroda ya Resi Kanika Putra minangka parang para abekara ing Pandhawa kumpulne acal mewah lembat sinambung ing wuri tenggih sawanira jawata ing Salindra Bawana wusik Bathara Indra ya Hyang Surapati ya Hyang Sakra kang menang lakoni para jawata ing pangedongan yang Giripati Dador ing Nala Labet Urhara kang anggoreng Bawana
lan sembah niret ulun kapurba resang murbeng sahanane kang dan kang mangsihin tasih mawe poko sawatku yang kanan mamujeng Urjeng nayakaning lenses lantasabra raras kang halenggang ning ngamparan uripni ha
awinget wengringen wengkoning narpati sinewaka kadya mahakang tumurun mandono prasitaning dadi awit enam astu nama sidang Kakang Narada ulun mita aksami labet wonten angaturi rawuhipun Kakang Resi. Oh, prakincong Pak Papong Warudaya. Kali jodhe sapa sing gawe? Adi Guru Rakanto ing sidik pangudal rumaos bingah. Oh, tinimbalan mangayun ewas manten paripaksa gagap gugupipun dupi tampi dawuh paduka ingkang nyata baneh lan saban-saban mila pun Kakang daya-daya cumadong dawuh Adi Guru. Nuwun inggih Kakang sawetawis limriping kayangan miwah agenging ruhara kadi ingkang sami rinaosaken Kakang swawi abawa raos syukur bagi margi mulih kasembadaning udaring leluwet temah padang jinglang ingkang sinandang Kakang. Oh, kaluhuran dawuh paduka Adi Guru Rakanto agung siaga angemban sabda paduka Adi Guru. Kakang ruhara guru ingkang tinempuh ing kayangan beneh lan padatan dene ingkang dados lajering dahuru sanes lemah sanggar kayu aning setlo ingkang pawa teja miwah pandhita ingkang mangrutinggal. Nanging Kakang ing Madyapada wonten cahya jenar sumunar mijil negari Pringgondani miwah cahya abrit ambergadak tuwuh saking nagari Gilewengsi. Kakang Kalika putra Andika paringa dawuh menapa ingkang anjalari saya peteng ing kawontenan. Duh eyang jagat patingkah. Oh, dewa kok. Saderipun rakantipun aksami mugi sampun sinengguh dengsura anengguhi kawaskitan paduka. Jer paduka menika Kang Mahabharata. Boten dados punapi Kakang Andika Kakang Resi jejer parampara pindhahipun kadi curiga lan waraka Kakang. Kula Adi Guru menawi boten lepat pamawasanipun Kakang cahya jenar ingkang mapa ing Pringgondani tan sanes kejawi jejabang turasing Bima miwah Arimbi ingkang mawi pangrawibawa edap-edapi Adi Guru. Nuwun inggih Kakang kaluhuran agenging daya linangkung awit lahning jejabang kala wau kados sung pratandha ewah-ewah ing kawontenan tumuju dhateng rahayuning jagat. Kasinggihan Adi awong kewala Pringgondani katingal kadi maksih liliputan ing prihatos. Mbok menawi warana dereng kawiyak
Kakang Resi inggih mekaten. Montone sorot abot saking wewengkon Gilewengsi menika jebul ambaruk sinang wonten jejaring rasiksa ingkang ngumbar kamurkan puja diri priyangga ingkang pinurun amung swarganing raga. Duh adi menika menawi para Jawata boten enggal budidaya pados sarana ingkang pragitis sisip sembripipun badhe angrisah jagat Anjra ingkang puspita kasilering sampurna pangandikanipun Kakang Resi Angkara ingkang reda budi astinanista ingkang embaga ing jagat mriku cetha saking polaring titah ingkang tansah marsudi watak candala ingkang sumber-sumberipun tak asanes kajawi anggenipun ngejengaken hambut adigang adigung mewah adigung mekaten kasinggihan amung kewala senadyan titah kathah wau onco tri perkawis babagan adigang adigung adiguna nanging menawi anggenipun nuruti darenging raos mungkaring nafsu tanpa petang tetep badhe lebur saking lumahing Bantala. Kakang Narada kasinggihan monggo Bathara Indra ulun pundhut pamawasira duh Rawa kukulun lubring aksami paduka rehing lekasing titah angkara kula wau cetha damel goroking bawana lemah anjalari sangsaya ageng goro-goro tumandhut ing kayangan pramila kedah tumuntun kesirep duh Rama kukulun Koko Indra iya amung para Jawata gedhekna kawaspadan palitinen kanthi telesing apa barunane dene gara-gara ora suda kapolosya andadra leng-leng ramyaning kang sasangka kumenyar Kocap kacerita saya ageng mangku sang Hyang Utama kocap kacarita saya ageng dayaning gara-gara kang sumundhut Suralaya goreng lenggahing Jawata liwah Dorandana pasewakaning dewa Yayah Ginonjang ing Prahara
cingakan samya mulat bukti ana rasiksa saprabata galaya mewah mungging bali asukara apa sutrakan kaya tembingan yang jagat noto langkung rumiyin kula aturaken pangabekti pungulun hong wilahing tate sekipu ya ulun tampa apa baya gatining swanira dene sumengko munggah ing guru loka nggih pungulun lepateng atuh kula nyuwun pangapunten sapisan bojo kemayangan dene kula saged sowan ing ngarsa paduka kabeh malih awrat mundi dawuhipun Gusti kula Prabu Pracona Yaksa ing Gilewengsi kedhawuhan matur ing ngarsa paduka Bungulun lan asanes mriku Sang Prabu Pracona dahat kepudhung ing wuyung kata Librata pring ketungguling widodari Bathari Supraba ulun ingkang nyata sulista tanpa timbang ketang agung ing katresnan Gusti kula angebun-ngebun enjang Wijawanta sonten leripun pinarenga anglamar mugi paduka paringi wahyu ning jodoh penganten yang Bathari Supraba menika pungulun wilahing awigenam mengko ta sekipu kula lan wonten dawuh pungulun sumurpa lekase Pracona kepengin gayuh mimi Bathari Supraba iku ora kleru nanging ngerti yo menawa titah Marcapada kang bisa garwa widodari menawa amung titah kang wis gedhe lelabuhane tumrap jagat iki ulun tumrap ratu kula Prabu Pracona menika kula kinten salangkung ageng darmanipun Katitik Raja Sinuyudan Narendra ingkang tanpa wijalan Bungulun
kados pundi kula menawi mekaten akeh bola lan cacahing ratu pelelukang dudu pratandha gedhering lelabuhan sekimu Paduka menika sinten Bathara Narada Bathara Narada wonten menapa kula sumurpa sekipu kang kawula jejodohan mono kaget titahing katresnan jumbuhing woh kang dadi jejandhane ati yaiku dudu sliramu lan Koko Prabu sinuwunmu sebab kabulun sedaya titah menika dipun winangaken darbe gegayuhan saha patresnan menika saged binudi srana pakulinan menawi Bathari Supraba kulina saged Prabu Samba Pracana ing manggenipun dangu-dangu badhe katukuran raos tresna. Oh, mangkono. Nggih. Iku durung karuhan. Mengko to Yayi Indra. Sira wong tuwane Supraba kadipaten perkara iki. Wong kulun inggih namung purbaning lelampahan menika. Kula aturaken dhateng Kanjeng Rama Kulun ingkang wenang amurba para Jawata saha Widodari Kulun. Patih sepiku kawula wonten dawuh titi mangsa iki kaya durung prayoga. Kula maringake Bathari Supraba besok nampun mangsa kula anekane dewa bakal matedhakake bakal jarwane kapracuna. Mula sira baliyan dhisik lho kok kados mekaten bulun. Bumi goncang kancing langit. Langit lap-lap langit menawi mekaten kepareng Paduka supados Gusti kula boten cumengkungan angandu-andu kula nyuwun dawuh tetep ing sabda permananing candra iki dewa bakal tumurun. Aduh kula sanget ngaturaken agenging panduwun kula pundi-pundi dawuh Paduka kepareng kula nyuwun pamit kula. Sukrongan tolong tinggal Prakacamku sang medali Prabu Pracana menika mangertos kula bilih menika namung mujudaken pinampik kang alus. Menawi mekaten ngantos wonten moganipun lajeng kados pundi Yayi Pramesti.
kakang kados sampun ngelige welo-welo sedayanipun pracana garwa Bathari Supraba amung kedhok anggenipun kepengin ngrata jagat nguasai Triloka Rama Kulun menawi lentetela mekaten putra Paduka ingkang badhe mandhekani para Jawata Dorandara mapak kendhanipun pracana sawadya balanipun Kaki Indra ulun paring pangestu bisawa nedha ing karya Kakang Kalikaputra wonten tinimbalan kang adhawuh Adi Guru keparenga ngrawat awati lampahing Jawata Dorandara kawula non nuwun inggih dhateng sendika ngestakaken dawuh Indra bubarna kang padha marak siba ulun nedya kundur pring Tinjamaya nuwun inggih sendika keparenga madal pasawung lahing karta wau titi dawuh pangandikaning Hyang Jagatnata samono arsa kundur pring Tinjamaya pedhak saking bali Asmara Papa kahayat Sagya Prabhasari nyata lampun Jawata kang umbul uncarane
Lah ing kono to wau. Lepas lampai Dian Permadi ganti Kang Cinarita. Ora kaya kang aning madyaning wana perbawane anggon njengake bawana. Kemurusaan gegirisi ing angkasa gumeledhek swarane Goro Gurnita sakedhap-kedhap kilat meyang tatit sesamberan saya puluhi siniting swasana ana ing madyaning Wanadri pambauning segawen ajak pepuletan meyang panggaraning sirna sinalan unining peksi kolik lan tuwu sayekti bangkit karya kumesaning nala nadyan mangkono parandene ana sipating satriya kang nedheng yoga brata Matiraga meminta pukraning Jawata kinarya pianggeling diri bebedeng ing raga saking gruning brata satemah ambabar cahya sumunar amadhangi saisining Wanadri Usatara samadya candra anggenira mangutapa amarengi udaring samadhi kagiat amulat pangejawantaing Sang Hyang Kanika Putra Sandringing panca
angesti wening ing pramono jatining sukma sabuka miwah kae ing Warudoyong kali cudi sapa sing gawe titah lengger kula aja kaget ulun jawata ing sithik pangudal-udal kang ijo ampah inggih pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk katur pukulun pangabekti lira ulun tampa pangestu ulun tumuli tampal dahat kapundi mugi dadosa jejimat kula nger ulun rumangsani bobong anggon kita tansah nengenaken laku brata mahas ing asamut sengkung anggonira semedi nyata pantes tinulak dening para satriya lekas kita kang tansah anggedhekake prihatin rasa syukur maring Gusti reneng wis tinebus kanthi bangun tegi samengko jeneng sira pantes nampa nugraha nggih duh pukulun ngaturaken agunging panuwun dene rawuh paduka badhe matedhakaken kanugrahan reneng sira jiwa sapna kang tuhu darbe jejibahan memayu hayuning bumi marmo jeneng kita pantes lamun darbe tetemenging dri wenang hanggaduh pusaka kadewatan kang awujud sanjata debya Kyai Kunto Wijaya Danu marnuli enggal tampanana nggir dodo bidon prabawaning latri manganjering kaurian pukulun saking langkung binyah karo sing manah semanten geng nugraha ingkang kula tampi iya nger ulun pitaya amung sira kang sembada ambarat memaning jagat yaiku pangamu ing yaksa sekipu saka ing Gilewengsi kang nedya amboyong Bathari Supraba kang iku aja tida-tida ayep bareng sakaluku nger Permadi kula nuwun sewu pukulun kenging menapa paduka anyebat nami kula Permadi duh pukulun kula saking Bathara Pralaya atmat janipun Rama Adipati Adirata kula titah paduka pun Surya Putra lho Jong papapong Warudoyong ora kurang ing pamengku ya nger yektine kanugrahan Kunto Wijaya Danu iku mau ingkang wenang napa panenging Pandhawa Permadi ya merga gidhuh pangrancuh ulun awit saka pepethenging kayangan dasare dewa iku maksih sinandingan lali lan apes nganti ora waspada lamun sira iku dudu Permadi mula nger pustaka ulun pundhut dalu nyuwun pangapunten pukulun pusaka menika peparinging paduka
duka ingkang sampun kula tebus kanthi tapa brata. Kula sewu kula badhe pamit pukulun. Tadi karunaning kaswase Tadi karunaning kaswase Pukulun sarawuh paduka kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk. Oh iya nggar petak tampa pangaripun. Begagak uga sadolita. Ndak sawang kowe kok kaya bingung kuwi ana apa? Kakang Semar. Bener kandhamu, gaduh rasaku. Keseluruh ing pandhak nggonku ngemban jejibahan maringaken nugraha marang titah. Ana dewa kok kleru kepiye? Sing mbok pikir ki apa? Iya Kakang. Amarga rasaku kuwur, mripatku blawur. Nganti dadi ngawur sekawit ulun nedya matedhake nugraha pusaka Kunto Wijayadanu. Kanggo momonganmu Permadi, nanging ulun pringgake marang Suryaputra. Ingkang nyatane wujute kaya jambe sinigar karo Permadi. Mongko pusaka samengko wis kebanjur kadarpe dening Suryaputra. Wela cilaka tenan ambe. Kudune sing entuk kanugrahan kuwi Nyai Permadi lah kok malah ditentuke marang wong liya. Wah. Ora maido lah wong Ndara Permadi karo Raden Suryaputra kuwi ya memper banget pasuriyane. Mula yen ora ngedepi saben dina ya mesti kleru. Padha karo aku ya Ren. Iki yen ora ngadepi bendina ya kleru mergo padha mlarate. Drodos. Rupa munyuk ora perkara sugih mlarat. Narada. Mengko Tanggar Permadi. Kula wonten dawuh pukulun kados pundi? Nadyan ana lakon kang kaya mangkene, ulun percaya lampun sira ora cuwa rasa nira. Nanging ulun ingkang kula mangsani luput. Murih padhang lakon iki maragake tutupana lakuning Suryaputra. Budidayaning bati ping pusaka ulun jampahi nggih. Kula nuwun sendika dawuh pukulun.
satriya nedeng mulandara Surya putra ning Batralaya Angesti ning kati Surya putra anane aku nyandhet lakumu aku mundhe dawuh pukulun Narada kinen mundhut bali pusaka Kunta Wijayandanu Pramadi Kunta Wijayandanu iku yekti wis pinesti dadi darpeku aku ora luput kabeh mau wis ndak tambahi kanthi gedhening Subrata yen pancen kowe mangkono ora bakal kewala tanding yuda marang aku tak rebutke pusakamu ayo tanding yuda marang aku